ada Cidroning Angkara. Kepirsa suranipun lir andae laras muda. Iya. Ae ya. Iya. Oh. Ah. Iya.
Iyo. Ya. La. Kang sinopya rojak-rojak uni bumbune mrica sawiji Ngati ati urip tekan ning pati. Rada sirah para sirah bakal Winodya kesenian Jawi krida laras muda ya. Ayo ta. Iyo yo. Sripat sripit lati Ane sing sripit sing disripit lagi ane. Ya. siramane darane melu sapa nyoleng Sraya nyoleng soleh ngare Surabaya Eleng Sraya eleng sing dieleng ora rumangsa kacacengan karo kadu uyah kurang gula Bangwen ora kabeh senajan cepir tapi cemakot rojak-rojak nanas pantes diwadahi gelas tiwas anggone mengorang gagas ene rasane duren kabeh tajen lagi rasane yo ngene wong barang sinden wirangi sing takonane ajar wakang sinodya rojak-rojak uni bumbune mrica sawiji ngati ati enorek tekane apate kaya ngene rasane duren ngombe tajen lagi rasane kaya ngene wong barang sinden wirangi sing tak konane iya ya ya lah iya ya iya Maning karetan ana ulane ceprawan koret larang sithik milih sindene tansih ngerake pedute rasa penak kang dudute rujak-rujak uni bumbune mrica sawiji yo Slompret kempol mungkot kandang rial ketipo ngimbal bonang loro tor slendro slompret pelok carane kepang nyongklak marake igel macan megap bocang kanong kalian kipra posyo toka guna reya pranyoto nego piro
ya, ayo. Ya ya ya, ayo Cak. Lagu citra tumindak angkara kasarira pira ning karo kira pampujur ning kalma tatap cipta ing karya. Ayo mas goyangane, ayo mas ekolane, ayo mas goyangane, ayo mas ekolane. Sembarang jarok, jarok sokang manis, dikasih jarok, tapi jarok. Wong manis selendang sutra, jangan nulis wong manis di atas kaca. Jangan nulis wong manis di atas kaca. Kalau nulis wong manis di atas meja. Iya, iya, iya. Iya, tepuk tangannya buat Rido Laras Mudo. Rido Laras Mudo.
Bapak Ibu, kesenian Jawi pagelaran seni kudo kepang krido laras mudo ingkang bijil saking kelaladan Klaseman Solo Tigo wonten sonten punika ingkang sampun hanglipur dumateng para panjenengan sedaya ing mbok bilih saking kadang-kadang panglipur kata kalepatan anggenipun hanglipur dumateng para panjenengan sedaya saking keluarga ageng krido laras mudo nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa upami sekesempatan pingatining para pamagya kadanging sutresnaning budaya sepindah malih ing mbok bilih kata kalepatan anggenipun nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa upami akhirul kalam wabillahi taufik walhidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ngaturaken sugeng kondur nuwun. Iya, demikian dari Krido Laras Muda.